Kita menyanyi saja deh daripada curhat. Halo Kak Bayu, iya Pak. Kita cari hiburan. Jam berapa pagi? Jam 1 toh? Ya ampun, ya aku tak laku wae lah yo. Misalnya anakku kok mau ngeliat dia, aku tak sadar kalau sudah jam 1. Misalnya nggak enak sih ngeloni. Sahur iya aku malah lali duwe anak cilik ngono ngerti iki dhewe mesake abang biru lampune disko awakku rumas duwe bojo loro bojo sing enom jaluk disayang sing tuwa njer wegah ditinggal sirahmu rapi saguru antum tresno mas uga antum waktu mikir butuhe mikir plancane jur saiki bingung atine telung dino mulih rono telung dino bali ning kene sing sedino kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya. Spesial buat yang suka bojo loro. Kak Arya welcome. Sing seneng bojo loro, sing tau duwe bojo loro. Sing seneng bojo loro, sing tau duwe bojo loro karo sing kepingin duwe bojo loro. Jangan ditahan. Oke. Lepaskan. Lepas toyo. Kamu mau pergi silakan. Aku permudah sayang. Nek telu oleh yo. Abang biru lampune disko awakku rumas mikir bojo loro bojo sing enom njaluk disayang sing tuwa njur wegah ditinggal sirahmu met ora bisa turu andem tresno mas uga andem waktu mikir butuhe ya rasri mikir plancane njur saiki bingung atine telung dino mulih rono telung dino bali ning kene sing sedino kanggo sapa sing sedino kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya. Oke sudah 3 lagu. aku iki nganu kok rusuh iki live hari ini itu rusuh. Nek pasukan penggelibeng membuyarkan aku jadi nek nonton bingung atine
telung dina mulih rono telung dina kelining kene sing sedina kanggo sapa sing sedina kanggo wong liya sing sedina kanggo wong liya. Oke, sudah 3 lagu. aku iki nganu kok rusuh iki live hari ini itu rusuh. Nek pasukan penggelibing membuyarkan aku jadi nek nonton nonton komen-komennya mah buyar dadi mikir warna-warna. Oke sedulur, selamat menantikan poso sahur. Aku meh ngeloni anak SDG. Engko iki live iki tak potongnya tak tayang ulang koyo lur. Nek ora ning kene ya ning FB. Bener-bener nyindir aku. Aku nggak mau, aku malam ini tuh temanya cuma Sri minggat terus. Kecewa. Pokoknya sehat semuanya, salam selamat menunaikan ibadah puasa yang terakhir insya Allah besok nih, semoga puasanya lancar, diberi kesehatan. Terus jangan lupa amponya Mas Aji. Ambo. Gue sesuk maaf sahur. Ya Christian, thank you. Bali harap sahur Sri Bali yo. Mas Kloni sik bojone. Aku meh ngeloni anak wedok saiki tak tinggal saiki ning ngarep TV. Tak proses ternyata jam 1. Oke, selamat